Halo, jumpa lagi. Apa kabar semuanya? Semoga sehat selalu, dan dimanapun kita berada, dilindungi Tuhan Yang Maha Esa. Tradisi ngunduh mantu di Dusun Bulu Desa Bulu Berbek Nganjuk, putra dari pasangan Tohari Susilowati. Tradisi kedua pengantin datang, semuanya berdiri serta lantunkan sholawat Nabi. Harapan kedua orang tua, cukup sekali saja jadi pengantin, sampailah jadi kakek-kakek dan nenek. Rukunlah selalu jadilah, keluarga sakinah wawadah dan warohmah. Amin. Simak dan tonton sampai habis. Jangan lupa like, komen. Bagi yang belum subscribe dipersilahkan subscribe karena gratis. Terima kasih. يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بدياجا بوجود المصطفى أحمد ولأهل الكون أنس وسرور قد تجدد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك فاضربوا يا للمسامي فهجروا اليمن غرد واستبيئوا بجمالي فقوي الحسن تفرد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام مستمر ليس يغفل حيث أوتينا طاعة جمع الفخر المؤبد الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك مرحبا مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Hadirin kiram dumateng para alim ulama, para kiai, ibu nyai, sesepuh dan penesepuh baik saking dusun mriki ugi sedaya pengantar temanten ingkang tansah kawula mulyakaken
Dumateng Saibul Hajah panjenenganipun Bapak Tohari ingkang kula hormati, dumateng para bapak, ibu tamu undangan walimatul urus sususun saya pengantar temanten saking tlatah Bengkol Desa Gemenggeng ingkang kula hormati, boten kesupen dumateng temanten kekalih ingkang berbahagia. Pertama kali semoga kita sareng-sareng syukur wonten ngasalken Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula sampeyan sedaya wonten sapunika saged sareng-sareng silaturahim, saged bermuajah wonten menika panggenan yang insyaallah penuh barokah kanthi kasan sehat wal afiat. Mugi-mugi sedaya nikmat ingkang dipun paringaken dumateng kula saha sedaya saged mudawamah min hadza sa'ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Kasalajengipun salat Alhamdulilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ulama kiram wa zu'ama aizah, dumateng para alim, para sepuh, bini sepuh, bapak kiai, bu nyai, khususipun panjenenganipun Bapak Kiai Yasir, rombongan temanten saking Dusun Bengkol Gemenggeng, Kecamatan Bagor, Kabupaten Nganjuk, ingkang kula hormati seluruh keluarga pun Pak Tohari utawi keluarganipun Ibu Lisanawati, ugi anak kula adi sekalian ingkang lagi napa niku angen-angene niku melambung nggih. Dados awake dhewe kita niki ngendikan piyambake ya meneng tapi penuh dengan arti, ya terkadang guyu barang ngoten niku. Menunjukkan bahwa betul-betul anginipun adat nikah niki beto barokah. Alhamdulillah, ikramu duyuf wonten kekirapan, wonten kekurangan, pramila wonten mriki kula sepindah ngaturaken marhaban ahlan wa sahlan bi hudurikum. Sugeng rawuh Bapak Ibu saking Bagor, panjenengan katuran pinara ingkang sak makaten menika. Diafah ingkang panjenengan asta utawi wonten ngajeng panjenengan, monggo Pak Parkan, monggo Pak Yasir, tafadhol, monggo dipun